inggih punika tawananipun ing kraton Tawang Gantungan. Cumana ana peparinging gunung puncaking gunung kasotan marang Hyang Pratangga Pati ketingal manjil hangalelo kanan kiring kraton kathah wadas curi-juran cerong paksa kanggung pranyoto kinal Cumana jeng setan pripayangan kleng-kleng balungan tandak ilu-ilu banaspati jangkong marubaya pundang kraton kang gawat liwat-liwat kathah ratu paraja saka manca negara ing sawetara tanpa krana ginepake Pancakara. Nenggih bocah kami jelenggah ana ing Jampar Badhe. Marindo gagah ronggah-ronggah. Lenggah sira tumpang berkancang jejero Prabu Daswasesa. Undang Ratu Setimon Brogoro jangan pirung Garuda pinukul sawi. Nenggih pocapan ingkang parengayun kang nembe kiwala ngadhep. Narendra Tambalun Prabu Sasrambara. Mungalaken dodho ngangulungaken jonggo upaya konjem konjemo Bantala tinapi swanipun. Prangga dalem ing kraton Tawang Gantungan. Keparep patih kala diupaya wujud Gandharwa sak bubuk ranggon gedene Wimba hamlur geni netra mencorong krana pindha cantik ing pawa tutuk mengkaya lenging guwa tangi sisiung sacuwaning maragawan ulu ketinggalan rembuyung pindha dukut sewu tanam turukan tuwuh ana peparinging gunung yen metak kaya glamil jago kaya gluduk yen guyu kaya grojogan mangeraken Wadyabala Jawa Wadyabala Gandharwa kang samangta ing gati sawega ing diri ngantu-antu sabdaning nata ing Tawang Gantungan Prabu Daswasesa uling kang ngadhep sigra gupuh yen acarane kok capara mendaya kang kawijit. Tinangkel Jampar Kencana Tinangkel Jampar Kencana Sri Rengganing busana kinontrangkung trangren Mas Retno yayayuang Bathara Lutra
tinjuk moyo alon wedaring sabto Sri Naranata jagat dewa Bathara Ade kula wonten paring pangangge ngadhep kabeh kewadya Udara ingkang pranayakan projo supa sirep Sakwatara jumati padha dritungkap anggone padha midhangetake marang jarwane ingsun anggon ingsun bakal dalu markadangku Taruna Yai Prabu Saswambulu oh ladalah sinuwun saderengipun padha lenggah siniwaka sedaya para wadya bala mengipun para nayangan raja sampun bebe lampik wonten kiswanan ngantu wantu sabda dalem iya penak namun ngadep non kados buteng Krang Prayogi Kanjeng Dewaji Yai Prabu Jumadong dawuh padha kanthi aja ngadep ana sabubakan nunapi pangestu dalem kala ingkang rai ngabiyantara manggih kawidaten wan ing ring aturaken sumeming pampikunjuk sandhaping pepodo wantu-wantu tak tampa kula mundring pangestunipun kakang Tapanana kula pundi ugi dasaken jimat paripin yo bari kala semana tak dawuh lamar Sembadra mergopane Sembadra wis pisah karo Janaka Sembadra iso pisah karo Janaka merga sing gawe pun kakang merga pun kakang ngeculake rantai mas kanggo mikut marang Janaka ya kuwi adikku si iso nganti Janaka tegel nundung para garwa Madukara klebu Srikandi lan Sembadra lan liya-liyane mengati kamangka pengajak pun kakang kepengin bakal garwa si Sembadra yen pancen pun kakang takon garwa dhewe Sembadra pun kan bakal bisa nunake trayek ratu sing sumbating bumi kepiye Yai nggonung lamar Sembadra oleh gawe apa ora piye anggenipun lamar pundi Sembadra menika sareng kalian Prabu Baladewa ngantos pun kedadosan campuh Bitutama Alok Bendolpati jeneng Yai mekaten Prabu Bajogowi ingkang rai kuwagan mengsah dhateng Prabu Baladewa lajeng ingkang rai mireng botheng para kawula Dewa Sembadra kula dipun garwa dhateng Sasintana nanging saged nggayuh nugrahing Dewa Wahyu ing Wistan Wahyu Sekar Pancasari yen to saged nggayuh wahyu kula kinten Koko Prabu Lestari anggenipun kagungan Jatukrama pun Dewi Warasembadra mekaten aturipun rayi Koko Prabu Sanggang Tata Kalana kaletaken ringkut netra magroyang pindha surya kembar kudu iso gawe wahyu Sekar Pancasari mekaten lho Yai Madung dawuh dinipun kakang mundhut supaya Prabu Syagata mrebeki ana taman keputren Madukara piye kersanipun Janaka pateni ngestakaken dawuh
lajeng wahyu sekar Pondosari wis sing pokok botangan sagu nang kaya wahyu kasebut wis takon lho Janaka kudu mati iki mau nganding kedadian Adiwiswati ora bisa njurung tungkul marang Janaka kowe sing tak percaya sediku nyuwun sampai bekah pengestu Prabu sing ati-ati aja kowe bocah wing iso mati waduh dawu budal Prawadya Balabuta kerit rapit bukat kimpul gajah gelar Singgabaru ngepung kasatria Mantukura ngestaken dawuh Kanjeng Dewadi Sora Maruta bisikan magulingan sindung lewat bayu putra ler warayang sang Tono Margono kowe lakang bojeng-bojeng wis ana padha dik-dikan ora penggik yo
lancang mimis badhe nyadong dawuh Relawati. Oh, dadan. Kula pundhikya kala sindung riwut nyadong dawuh. Dikya kala pragalba, goliyane pragalba. Pragalba kuwi umum. Dikya kala nugra nyadong dawuh. Kowe kabeh bocah perjeneman tak timbali mati. Menapa badhe paring ganjar wonten kula sarombonge? Yen badhe paring ganjar wonten kula sarombongan waturi ngedung piyambak-piyambak mawon. Ora bakal aku paring ganjar nanging bakal paring gawan sing abot tumrap sakancam. Wadalah. Betapa menapa Relawati? Dene iki sakancam ugre trampet buka timbul gajah gelar singa karo ngepung kasatriyan Madukara. Ketok Janaka pateni. Ngepung kasatriyan Madukara ya. Lajeng kula sawincang pangkat dina menapa? Ora ketang cecolok lintang sambungipun mangkata dina iki. Upaminipun kula sarombongan kekirangan tedi kowe diparingake jarah rayah raja kayane wong sinambisa. Uta tata kalana kaya takon maring kojongnya kang mawingis netra makroyang-kroyang pindha surya kembabong. Aduh, kira-kira tawes lo gobe rumpane ngrang kabeh tresnati ora kaliyan dewa tolong. Ampun semawis kira-kira. Nyuwun pamit Relawati sing ati-ati aja kaya abuli manuk podhang lakumu.
desa-desa temen iki. Gawe bae ya. Tahu bae. Tahu. Musa-musa ini apa? Yuk. Mimi mau piye? Mah ora wong kira-kira. Yo lunga wae yo. Arep bayar aku mau kowe. Aku kepayon bunang. Wis mangkat ana. Aku ya. Halelendo makanaku rondo aku tak melu mangkat. Aku tak melu mangkat aja ditinggal. Ejo aku jenteni ejo. Aku njaluk blendrono.
Gandarwo sinang saking mandro yayah dalboan mugal bogumu kapunya rayap rayap kami jil saking terminggu tasah bibir ora ana pedote nenggih bocah kang pinuju lenggah ana wadani wono ana Senopati ngamarta Raden Garupada Raden Antarja Raden Antasena dinangenah amrek peki kasatan ing Madukara Imparacana ana madaning wana sirang saking Mandrawa benda negaring puspita kamungging madaning taman wis lingsir latri umedaping sang pramana lan umedaping lintang trenggono sasongko kang wis kumiwan tetamen gunung tinutuping mega malang
tanono sabawane satu haruming puspita ing majaning wono kadaripun Kakang Dimas Gatotkaca belum wonten paring pangapunten dawuh Kamas miji teman-teman rai kuring godani adikku Antasena hanapa kan aku lan siap di sakuwen napa dawuh supaya merpati ing kasatyan Madura mergo pancen Paman Janaka kuwi agi wae nampa cobaning dewa mergo pancen Paman Janaka kuwi kagungan garwa maneh ya kuwi Dewi Wisawati nganti tegel marang Bibi Sembadra tegel marang Bibi Warasegan ditundung Sukasatyan beladah mongko jare ngerti ora Wisawati anake sapa lan kuwi wanita saka ngendi ora ngerti Dimas lah kuwi cetane mung pengen bakal mangindrajala kacintakane Bapak Janaka kan kuwi guru beda sing paling abot iki siji wanita abot arep pasane kuat arep mulai kuat arep mlakune kuat ning siji kajigung maita kuwi mesti gagah iya Dimas lah yang paling abot iki pancen mangke berat mula aku njaluk Kakang Gatotkaca Kakang Antareja yen kepengin bakal nggayuh marang kautaman nggayuh marang kamulyaning urip kudu sing tatak lan tetek atine aja gampang kena panggiri kudu iya Dimas yen gampang kena panggiri kudu gagal tanpa karya apa sing dadi mendangan iya Dimas Kakang apa Dimas saiki ngene wae awak dhewe wong telu aja wani-wani kunjuk ana ngasane Bapak Janaka iki Bapak Janaka lagi mendem katresnan nan mongko nek Bapak Janaka mendem katresnan mesti wani lunga wae ngejak sapa-sapa kuwi jak lunga kadang-kadang ngejak karaoke bareng iya Dimas lha iya mongko nek lunga kaya ngono ku mesti bali ana masalah iya Dimas kandhaku bisa meneh aja wani-wani nyaketi Bapak Janaka nan kurang mejane napa duka kurang mejane malah dipulosara karo Bapak Janaka sing pokok awake dhewe nyaketi kasatyan Madura sing disuwun ana ngarep Gusti kang uga dumadi ala bakal ketara becik bakal ketitik kan jumangkahang rasa sumbalindo bumi gonjing kumalutu guntur umam kang joloniti lumimba penyugaban tukur sang Wisnu Bathara Radya nglebur bumi Dimas kulo Kamas ayo tot nyaketi kasatriyan Madukara monggo Kamas Antasena bawa Kang ayo Dimas ingat tot-totopun Kakang Turnaya katut aja kuwadolan
Bos Rajine Lumaksana Raden Gatotkaca Raden Antaja Raden Antasena lumak ana ing kasatria Madukara ngrusuping mula diwasa kapeten dedet lelimengen amung kekayuping kayon kang bisa nglamani jroning wardaya kapireng swaraning mrijan kang tangguh dening mandang suarane uga kapireng saring satu wana candran pangemronging Saradula pengakaing deg saka pangemrating di panggo pangaluping Srenggala uga kapireng swaraning kutu-kutu walang atoga kang muna ana madaning wana bisa gawe asining wana munggah gunung meduring julet mamane putraing kusuma rembesing maju ijiling andana tapa agung ageng limanekung marang Jawata satemah gogrok uling salombo bisa laken pangaribawa gara-gara Sukramangkara tumpamendo dite kalopo Somowarcita anggara reka Buddha Maesa Raspati Mindana Sukra Mangkara Sukra Jemuah Mangkara ora tanggal 1 tiba dina Jemuah taune urang tanggal 1 Sura tiba dina Jemuah taune urang duweni watak udan ora tentu tanduran ora subur jalari larang pangan larang sandang nganti padha bingung apa sing ketok dol nganti akeh sing padha kepisan karo bojone mergo ekonomi tumpak dina Setu mendo wedhus tanggal 1 Sura tiba dina Setu taune wedhus nduweni watak larang udan lemah gersang gerangsang rebut kekuasaan utawa kalenggan tegel karo kanca kepro tegel karo sedulur tegel nyatut bayari karyawan bos yoga tegel nyatut bayari rombongan dite kalobo dite dina Minggu kalobo klaban sasi Sura tanggal 1 tiba dina Minggu taune klabang watake udan ora mesti nganti gegodhongan padha rontok prabawane panas bisa gawe ati panas gampang nesu sithik-sithik nesu sithik-sithik nesu ora nek rokok nesu ora nek kopi nesu ora nek pacitan nesu Somo Warjita Somo Senen Warjita iku cacing sasi Sura tanggal 1 tiba dina Senen taune cacing watake kakrian udan tanduran dadi kelep banyu akeh raja pati nadyan pati iku sewu dalane tanpa lara bisa tekane pati agi antuk-antuk sindir-sindiran saan bablas mati agi mangan enak bablas mati agi turu bareng karo bojone sambuyuh bareng mati anggara rekata anggara dina Selasa rekata yuyu sasi Sura tanggal 1 tiba dina Selasa taune yuyu akeh udan tanduran subur ngrembaka nanging reregan mundhak ya ming dalan karo yoga sing ora mundhak padha wae terkadang malah medun akeh
wong sing melek dudu darbeke wong bebrayan angkut runtut sing wedok digondol kancane mula sing padha ngati-ati kudu sing waspada tenan kudu diawasi tenan bojone Buddha Maesa Buddha Rebo Maesa Kebo sasi Sura tanggal 1 tiba dina Rebo watake sarwa sedengen panas karo udan imbang wong padha guyub rukun nanging ora ana cacate padha gampang kena pengaruh ora iso tetep adine Respati mintuna Respati dina Kemis mintuna iwak sasi Sura tanggal 1 tiba dina Kemis taune iwak duweni watak imbang antane panas karo udan wong padha guyub rukun antut runtut nanging kabeh kuwi mung gawene manungsa ora ana sing bisa ngumpuli marang panguasane Gusti Kang Prabu Dumadi gara-gara jagati pakliwan ingkang namung tinarapa mati midra kiwas Semar sak penanane ingkang sami berkucikan ana ngara rombo dipengen sumelakal langeng kawanyan samirana awala kulawan rilis